lawan keket. Joget ya. Bayang larang joget ya. Gamelan opo? Lah terus karepmu piye? Gamelan kaya goleki anake gondo gendruwo. Lah terus karepmu piye? Mbok liyane gong kotak ya. Liyane gong kotak. Yo, Mas malah ngekek gong cangkem. Kudu joget. Kuasa mbok wis kowe. Oh alah, golek panganan samprokan kaya ngene. Gong cangkem penak ora? Ayo. Malah kaya ngusah manuk. Lah jero gong apa to kowe? Mbok gong tenan nyapa to? Gong tenan. Yo. Mas malah ngekek gong tenan. Gong tenan. Tenan. Gong tenan lho ya. Kok wis Mas sik Mas. Gong tenan salah. Sing piye? Sing salah ki sing nanggap lho ki. Nanggap toprake ora gotra. Kowe ora tau disogrok karo cuthike anu. Cuthike Ngonoan. Waduh. Plak. Wah iso Lah wong apa malah kekek penak-penak gong ngono. malam Senin. Aku neng Sragen. Ya iso ngono lho ya. Aku Mlaku ya. karo tuku duren. Aku royal bocah wedok leren Bareng tak cedhaki. piye lapo Bokok kowe juga. cedhake ngopo Bareng tak cedhaki. Bocahe. apa Lah ya bocahe lerenmu. aduh malam Selasa Ji, aku neng Solo. mlaku ya Karo tuku nangka. aku ro bocah wedok lunga Bareng tak cedhaki. Terus? Gombale mukia. malam Selasa malam Rebo Aku neng Solo. nang Solo to ya Ya aku neng Solo. Bar Sragen tuh neng Solo. ngono mlaku ya Karo tuku bakso. aku ro bocah wedok loro Bareng tak cedhaki. Terus? Jebole mbok diku. aduh Lah wong kul. Kan wong lho dah. pancen yo ora nek apa-apane lho sampean yo malam Kamis Aku neng Pakis. mlaku ya Karo tuku manggis. aku ero ya ning bocah wedok nangis Bareng tak cedhaki. Jebul kirik didis. malam Jemuah ya Aku neng sawah. mlaku Karo musung gabah. aku ero ya bocah wedok mlumah Bareng tak cedhaki. ya terus Murep. Lah lumah iki karo aku. malam Sabtu Aku neng cepu. mlaku Karo tuku
tuku. Aku ero bocah wedok ayu yel. Barang tak cedhaki. Terus? Jebule tanggoku. Tetanggamu. Kate kan aku sik ora ta? Heh? Aku ya ora iso ngono kuwi. Lah. Ora sitok ta memang. Heeh. Nah, malam apa ya? Malam Minggu. Malam Minggu. Heeh. Malam Minggu. Aku ora metu. Maku. Ora metu, mlaku-mlaku napa? Malam Minggu. Aku ora metu. Maku. Kowe kok ngengkel to? Ora metu kok mlaku-mlaku yo nyapa. Ora metu iki. Berarti ora metu. Ora metu. Lah ora obah kok metu. Apa tau obah yo kemeton. Waduh. Ini sungsung lakon. Ngerjenke ulang tahun Padepokan ya. Lan aku ngaturke matur nembah nuwun. Aku lagi iki lho, ndagel tunggoke Nuwun Sewu Penjayan Pepunden Ketua Pepadi Jawa Timur iki. Aku nek panjenengan Romo. Muga-muga Pak Weknya ora rawuh ngono ae. Nek Bapak Pepadi Jawa Timur aku ora sepira. Nggih. Ora isin karo anak karo putumu lho. Dulu ya, kowe meh ning omah kowe lemu wong kreng-kreng sanem meneh karo urip kowe ya. Ora. Lah isin apa ora? Lah yo jane isin ning nekat demi bocah-bocah kuwi ya. Dikira ora tau metoprak wong kancane yo kowe yo. Ngaturke Mbak Warso. Ya. Kadang-kadang Padepokan Cipta Muda Kaping Laras. sawe ya. Kaping sawe Yo. muga-muga sing ulang tahun kaping sawe iki bisa ngrembaka. Lestari kanca-kanca leh nglestareke kabudayan Jawa. Mletik polong hujan ning kene iki. Gak mbledhos pisan ae. Polo kok mletik iki lho. Tarine wis eneng, Tari wis ana, ketoprake wis ana. toprak ana, Mengko wayange krucil yo ana ning versine beda. wayang kucil, wayang kulit. Beda sing urung sitok ya. Apa? Wayang wong. Apa ya iso? Ayo dicukuk seperangan wae to. Dicukuk petilan wae to ora kabeh to. Ya to karepmu, Bambang Cakil ya. aku dadi apa? Janaka. Pelecehan nih. Rai Ragotra Janaka ya. Lah umpama tak dadekne Cakil yo asli elek kok. Dan nyapa? Yo menyang yo elek tenan aku iki jan. Lho, ora perkara eleke. Lah perkarane apa? Lah untune kuwi to. Layak to. Saiki kemajuan tumpakmu motormu metik kok ya. Lah kok iso lho? Kan tanpa gigi to. Tapi kan bisa mlaku. Tapi kan bensin entek. Kan disurung. Tapi kan mandek. Mandek tapi kan tak tunggoni. Tapi kan digawa mlayu. Motor go mlayu apa klambi? Butuh dalang ya. Heh? Bambang Cakil dene dalange. Lah ya kuwi. Kene wong loro ki kudu golek dalang. Golek dalang sik. Tak bone dalang. Ono dalang. Piye karepe? Aku golek dalange ora bingung. Lah ngopo? Lah panjak sakmono kae dalang kabeh. Heh? Jajal to. Sing ndi jajal dalange? Ki sing ngendang kae. Kae dalang. Dalang. Apa kae? Mas Rama Catur. Mas Catur. Heeh. Sing bonang, sing ginter ya dalang lho. Sing genden iki gak ketok. Kae Pak Wono. Oh iya dalang. Pak Wini. Kok wini piye to? Suwono. Heeh Pak Suwono. Dalang. Dalang. Heeh. Iya dalang to ya. Dalang apa? Dalang kerusuhan. Layakno timbang demo aku ngarep dhewe Kowe kae. tak kandhani. Nyapa? Sampeyan roh pemberontakan apa? Demo dek ngenane kae. Heeh. Ning Jakarta kae lho. Iya. Dalange ning kene to ya. Sopo? Lho lah piye to kowe iki? Ora mudhek kabar kok. Lho. Iki buat tampung lho yang ngono ya ini. Ning Jakarta demo kae lho. Heeh. Dalange ning kene. Ah ora mudeng. Lah iki ora. Akhirnya wong senior padake kowe. Ora oleh ngono kuwi. Nampung wong ngono kuwi yo ra cetha we jenenge. Ah sing bosoke kupingmu ya dadak. Lah nyapa? Demo ning Jakarta. Ya. Dalange ning kene. Iya. Bener omonganmu, Truk. Kaget iki lho karo bose kanca-kancane jan asu tenan kowe iki jan. Lah nyapa nang kene ya bebas to, Bos. Nyapa arep nyapa-nyapa tak tapukno.
Golek dalang ya. Dalang jan bisa ngomong. Nggih. Niki kula pados dalang. Pados sing kados pundi? Dicotok lawang sik. Nek. Oh, nggih ngono to. Nek. Nggih ngono barang. Ono kae lho. Ketemu warai. Urung. Weh, dorong. Ya apa sih rek? Gendeng arek-arek iku. Ya apa sih kaca iki? Gendeng ah. Urung tabung. Katene minta. Apa? Aku delok ngene tabung. Lah iya sih. Oh, cerok iku. Main rodok kae. Yo, cocok lawange ya. Oke. Orang suara Sopo. Blayaan. Ya untunge sikile. Panuwun. Nggih. Dadi pados dalang, Dalang napa? dalang keamanan. Konten ngajenge jenengan niku dalang keamanan. Pundi? Kae Ngajenge sampeyane sing ngagem lorek-lorek karo sing ngadri. Pak Babinsa iso. Pak Eh, Babinsa lorek-lorek iso dalang. lho. Oh, Lah dalang keamanan. oke. mbok yo ngajeni nang pas mbok salaman sing apik sing sopan karo wong tuwa. Pepunden lho kae. Dan iki Diajeni mbok lah yo ora sopan. Pak sing ngendika ta, kene iki ora mung nggodhog senthok ning nggodhog adab tata krama. Wong sepuh mbok sungkem sowan sing apik. Kene godhog apa? Tata krama. Nggone aku yo godhog ta. Apa? Watu. Rene apa-apa wisan sowan sik nyuwun pangestu ben oleh dalang sing apik. Lho lha kepiye? Ayo medhon kok ya. Lah doplake soro men to. Ya medhon sing apik nyuwun pangestu. Oh, alah banget. Aku ruang ora meru. Wong diwarahi wis dawuh ngendika kangge tata krama kok. Pepunden yo. Nek ngadeg iki lemahe rata, ora usah jinjit. Ayo, laku dodok sing apik. Ah. Laku dodok. Kanjenge kok. Lah, ora urus. Adab pokoke. Ayo, tata krama. Ayo. Ingkang kagungan ketek ingkang sinten nggih? Ya, kamu sing penake. Kon dodok diketek-ketekne anggekku. Sungkem. Sugeng rawuh Bapak, matur nuwun rawuhipun Pak. Mbah Wik rawuh, Mbah Wik. Ah, wis. Lengkap kuwi. Ayo, wis. Sungkem pepunden kalih. Ndang, age. Monggo, nyuwun sewu Pak Sin badhe kepareng sungkem. Entuk. Nah, nggih. Matur lepat nyuwun sewu nyuwun sungkem Pak, nyuwun pangestu. Lah ngono. Salaman sing apik dicium cancik. Iya, lah. Ya pintere, alah jan nggih. Alah nggih. Nggih, kok namung setunggal to, Pak. Kancane loro. Yo kembali kene alah jan. Wes peh jan. Monggo. Piye kabeh? Yono. Wah, jan. Lah. Tolak-tolak nyapa to, Yel? Yel, kok tolak-tolak nyapa? Lho ora kok tolak-tolak ngopo? Ora nyapa-nyapa kok. Ya dan balik kok nyapa-nyapa kok. Lah pamitan neh. Lho mangke. Lho napa ae, Pak? Lah. Wes. Mesake banget to yo. Iki gandeng anak bocah kok. Kene ayo Re, Kang Ganteng. Kene, nah ayo. Lah.
cak oleh pinter men, ala ganteng-ganteng dhewe, ala bagus-bagus dhewe, ala cakep-cakep dhewe. Iki sapa iki? Iya. Umur pira cak ganteng? 3 tahun. Wis gede dadi apa, Le? Mantri. Mantri apa, Le? Suntik. Suntik sapa, Le? Bojomu. Nenek bojomu lara. Sik, kowe mau oleh apa? Apa to? Ah, serius. Mbok sumpah lho. Oh, biasane pas iki mesti nyangoni kok. Ya tekonono njajal Medina tekonono. Oh, wah yo malu lho diriku. Ah, iya. Lah iya ta ya. Apa to? Ora gatel kok. Tak tinggal rokokan ae kowe timbangane ngono kuwi. Rokok to, Mas? Rokokan ngetoprak yo rokok harian. Jangan bajut. Cut pantes aku. Ya. Ngomong karo ngayal ora ning apa-apane. Lah? Duwe yo dipek dhewe rokok tak rokok dhewe kok dadak. Ora apa-apa, Mas. Rokok mbok pek dhewe. Ini kan kesuwen. Bajut. Wis sore ra bokek jatah. Rokok mbok rokok dhewe. Ya ya apa ini? Rokok dhewe lho. Kowe njaluk. Mbone kancane ya piye kancane loro. Jarine iki lek kanca ki mangan sakle tangan wong loro. Gawe aturan. Wis aturun cara ngatur piye nek kowe pengen ngrokok. Lho. Lah awakmu sing duwe ya awakmu sing ngatur piye carane kok. Aturan aja. Kowe nek aturan piye? Ya. Melu ae. Umpama sing rokok awakmu, Ya. aku muni ting ganti. Oh, ganti. Heeh. Nek sing rokok sampean aku mending berarti Ganti. menikmati rokok ya jadi. Oke. Ya Ngono lho ya. Beneran lho ya. Ya. Ting. Nah. Lah ngene iki jenenge kanca Aku samsu ya. Kanca sak petarangan awake dhewe biyen ngetupai bareng wong loro ya. Iya. Heeh, lah ya ding. Iki sing rukun karo kancane ya. So dhewe rokok sak batang ya wong loro. Termasuk sepeneng nganggungan kok ya. Oke. Heeh. Ting. Ya ngono lho. Kentenan ngene lho. Kanca yo ngene iki ketok. Ya ning panggung ya ning ngisor iki bolo ya. Iya. Jokomu sampe tuwek enggak karo aku ya. Oke. Tapi kaya ngopo penting. Ting kok. Ya, aku ya, payahku kok ya. Ting. Awake dhewe iki bolak-balik kepiyen ting. Ting. Bosan mbok wis. Bosan mbok wis. Halo. Lah apa? Ayo boleh jalan. Ting nek cakone ngomong ngene. Saketin caca, jalan ayo. Ayo. Go Mas Tis. Mayang Mas Tis. Nggih. Hidup ning isor. Heh? Hidup ning isor. Ning kene iki apa to? Metune kang ndi? Jalane Langsung ning ya. dhuwur no. Ning dhuwur lah. Wayange ning kene kok tumane. Jalan mudah. Eh? Jalan mudah. Aduh, kerisku kadung tak cepot. Ya nggawa keris. Yo gawe keris itoke no. Terus loro. Keris Nah, wis loro. kerisku tak deleh ning arepe. Ha nggih. Keris kok ning ngarep. Terus Gak dodo Mas. odo-odo. Nggih. Atikan nyongo. Ngapunten Pak Sin. Nggih. Buta Pandhawa. Cakile sapa? Lho lah ya janjiane piye ngono? Lah ini ngomongnya aku dadi janiki. Lho tak kira Jadi Sing- jangan nongko. goleke cake sing ning kono kuwi. Eh, Ya terus aku bukan goceki ngono. Ha. Apa tapi? Kok gede aku? cakile sapa iki? Aku enggak. Oh, iki cakil. Karo Mas Kono. Atur aja Ya. apean ae to. Nah, wis. Ayo. Aku wis arep mulih lho. Nyongo, yo. Cakilan. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Om Bawana Bana Marga ana Indriyaksa Wahayang Nang ndi? Kono. Lah aku lak ya isin. Tuma nek kene wayang dalang nang pinggir jebol. Oh ya wis.
Ya iki dalang ketoprak yang ini. Oke. Iya. Anggo nang tengah ya. Ya. Oke. Aku betul. Dalang kacamataan. Cakil biasanya kok kiwa? Tadi bakal kok kene. Ya kok ketahuan kono kok piye ngono. Metu kok kamar ya sik. Kok kamar. Kok kamar lho. Kamar kono. Yo nang kamar. Maine ning kene le. Cakil iso. Mas. Coba angel. Ora goblok lho angel-angel. Angel wis moto aja anu tak ada sik ta. Aja omong ya. Putra Pandhawa sata Gatiwisaya Indriya Sasara Maruta. Ayo wayange metu. Kena capeng. Sik. Cakile metu capeng. Pas odo-odo. Ngomong. Alah, alang cerewet. Ditanggap pisan angel heran ngono ya wani nanggap wong. Putra Pandhawa tata Gatiwisaya Indriya Sasara Maruta. Bawana Panamakkana Panca Bayuwarah yang wisian kulinggan lima ayo janokane sing sabetan stop. Janaka. Ora garek. Janaka. Ngene. Dak. Sabetane ngene. Lah, ngene. Iki sabetane, Cak. Sarang. Oke. wayange omong-omongan dhewe. Bumi gonjang-ganjing langit kelap-kelap. Nyambung. Bumi gonjang. Piye? Sulokmu jare bumi gonjang-ganjing, wayange ubah. Sulok iki kono meneng bae. Oh alah. Iki sulok. Lah bumi gonjang-ganjing. Ora kok lindu, bumi goter terlindu ngono. Wis ki wayang ngomong-ngomong. Oh, wayang ngomong-ngomongan saiki Ntang, ngomong. Piye kabar? Apik. Oh, pancen wayang petuk. Piye to piye to? Ya ngomong kowe cakil ki yo. Bumi gonjang-ganjing coba kan ngono kuwi karaktere omongane wayang nyampur
ya omong-omongan kaya pacare omong-omongan kuwi angel ya. Omongan dhewe. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincange ngaris wis tak omongan. Mandek raja satriya mangku. Ngerti ora to? Wayang cakil iki ya. Cakil piye cakil? Walik. Yo, lek cakil iki ya sing kemercek ngono. Walik lho. Iya kewalik. Ngomong to. Ngomong walik ngono kok. Oh, pancen. Ngomong ne wong. Kok aja bingung nek guru. Masuk kene. Walik. Ngurep wae lho lek diomongi angel. Ya, Ndang. Ngomongan. Mandek raja satriya. Sing kuwalik ki omongane iki lho karaktere lho. Diterokne cah cilik-cilik angel lho diomongi kok angel ngono lho. Galang iso. Lha ngomong terus. Ya yo. Ya. Mandek-mandek satriya sapa aranmu kan dijangkamu padha kae lho. Sampeyan ana ngono. Lho gak. Aku ditangkap dalang. Cakil kok gedimen. Nek iki ra cakil lho. Apa? Butuh babrak. Jangkrik. Ya wis sak sireh ndah kono. Kaya aku. Mandek raja, siate mandek ya nang yoga. Ngaku sapa jeneng ngendi pinangkamu? Buta matamu kok gak ro yen ket nang aku mandek. Ya sing basa sing apik diterokne cah cilik-cilik kae. Omongane iki sing apik. Mandek aku ket nang yo mandek to. Terus sang glutos to, mungkin glutos dhewe wis kok. Ku lek ra iso dadi wayang wong ora usah main ora usah nangkap. Lah ditekoni mandek-mandek iki nyarep iki. Ngono kuwi biasane ya, Tuk. Oh iya, Truk. Jadi biasane ya ngono kuwi adate. Saya mandek ngaku Nah. sapa jeneng ngendi kamu, Gus? Nah, Yen bali takon sapa sing dadi aranmu. Lan sangka ngendi pinangkamu. Jenengmu ki sapa mamu ngendi kok? Lah gede aku tekon to biasa jan apa gede takon to. kono wis gak ngomong-ngomongan dhewe. Nguri saka gender, saka kene kok sithik kok gender panjenengan, Gus. Bali sapa jeneng kang Gus? Yen kowe tambo marang aku satriya ing Madukara, jenengku jangan nangka. Janaka. Janaka. Lah iya, Piye to? Janaka. Lah iya kuwi sing bener. Lah aku mesti piye to? Aku ngomongnya kudune sing bener Janaka. Lah aku mau eling mangan nang ngri ta wae. Aku urung. Enek ya kuwi. Yo, Dicokne lho ya. Enak sing apa. Bacut ora entuk bacut, Gus. indah buta kating jenggelek. Walik kuwi mau. Wani karo aku. Ora. Ya wis ngono gak salah. Kudune iki ya wani ditantang Janaka lho wani ya Allah, iku tak idek sikilmu lho. Diomongi angel men. Wani ya. Janaka sing teges wani, satriya. Lah kono sing mbayari arep wani. Lha kok sing mbayari sapa? Iki wayang wong ya nyuk. Oh iya deh. Wis diomongi ora usah nut tenanan tuh. Iya ta, cepet. Wani karo aku. Apa sing tak deni ya? Leno pangendamu. Sadeng paningamu. Tatake pangemu do. Pandang. Perangi hati-hati lho ya. Bar. Janaka iki menang. Ceritane kek dhisik iki Janaka menang karo Cakil. Pisanan karase. Iki jek pisanan. Ping pira engko menange? Ya wis. Satu, Mas. dua, sajane piye? Mati sak nggon bojone ngono. Mati iki bojone kene kare.
Lah kono panggah kalah jarine cek pertama. Aku bambangane. Ya nang kono wis dibalik gak ngerti panggah kalah ini. Kalah. Aku cakile Cakile kalah. Cakile kudu kalah to. Ah. Lah iki cakil menangan aku disi cakil. Ya wis. Ya. Ya. Ayo Sora. Piye? Boleh ya, Pak? Ya sing mbok jawab. Ya nyerange jeblos iki ya ngono kuwi. Jeblosan sih. Wis stop. Wis bar ya. Dadi apa-apa kok kalah. Ya wis. Ki dalange gak payu ngapunten para derek sedaya niki wayange rada ora genah. Kula mengundurkan diri dalange ya ora genah. Tune lakon. Lakon to kuwi. Yo. Iya. Ndang lakone sapa ngono? Terusno. Tumbas. Tumbas. Boleh. Kancane Usri. Iki kepiye? Ambal warsa matur nuwun sing padha nyengkuyung.